Mas Manggolo tinon saking Mandrawa enjing bidal saking poh rancang nagri ong kong ingkang palaka swabra busananira saka ing Jalanidi arsa madangi jagat tok mungup haneng sapucaing wukir merbaba beng sumbirat kena sarating surya nempek mega lan gunung ing serampat 5 1 musik. Yo Bella ya kula ingkang sowan sinuwun tumuju wonten ing unggihan ingkang tujuh mangke daya kakandhi manjing wonten ing sasana busana lokar busana kalendra hangkarasuk busananing yan tansah imbang-imbangan katresnane monggo 5-1
Lho, alo. Napa, Pak? Kurang didik. Oh, Mas Dul kinten Mas. Nggih. Oh, kula padosi lho anu Mbah Gondrong jamno tindak pundi aku mboten kok kursine nganggur biasane anu Napa? swantenipun jos menika. Ngoten. Jan pinggir margi niku to, Mbah? Si Majeng Ngidul napa? Oh, nggih. Kaya Nggih. Majeng Aler napa Ngidul? Nggih. Mangkin Majeng Aler nggih. Oh, Majeng Aler nggih, nggih. Panggih Pak Karno. Pak Sigit. Oh, Pak Sigit. Pak Sigit. Mangke dipun aturi Mbak Vita, Pak Sigit mangke badhe nyanyi. Oh, ngaten. Oh, Nggih, suarane monggo jos. menika nggih. Nggih, kesan pun dahar mbiyen. Nggih. Kok nek dahare telas mangke kan suarane sok kung. Kuat. Kuat Kung Mas kok Ria. kuat kung. Kung nggih. Yo. Angga. Mongko Kang Mas katresnaku kepasane bisa tinuku Yai ayo, yai ayo. jujur lana prasetyaku tak korbanake iwalan ragaku Os. Oh, menika imbangan katresnaku sampun imbangan katur katresnaku. kan gagal dangli Mas Nggih. Satu musik monggo Mas Ria. Nggih, sembah nuwun Mas Ayu Vita Vimala sampun ngaturaken menika. Nah, iki nembang iki. Monggo, Pak. Walah. Ngelungi rokok Pak Tukiran ibane.